Brahmara reh mangus muya ngambrang ngang Brahmara reh mangus muya ngambrang ngang kadik karonaning kaswase Kakang Gatotkaca Kakang Antasena Yayi Wisanggeni menehi asmita ngundang lawan pun Kakang ana apa iya Yayi Wisanggeni ngundang pun Kakang Antasena ana apa Yayi Kakang Gatotkaca Kakang Antasena mangertya kalungguhan iki aku rasa rujuk awit kawisaksanan kang ditindakake dening Wong Prabu Duryudana ing Praja Ngastina. Perkara apa Yayi Wisanggeni? Ya Yayi, bab apa sing ora marai sarujuk ing rasaning atimu mula saiki ngundang melawan pun Kakang? Pirang-pirang kawicaksanan sing ora bisa ngayomi marang wong cilik lan uga anggone bakal gawe wulu isining bumi ingkang bakal dijudah mongko ingkang kaya mangkono taratamtu bakal gawe rusak ing bumi mligine ana ing Praja Ngastina. Umpamane apa Yayi Wisanggeni? Keri-keri iki bakal dianakake ya kuwi ndudah bumi sing isine arti goleki isen-isen kang kalebu emas, nikel lan sapanunggalane. Mongko kawicaksanan ingkang kaya mangkono ora ditimbang ingkang kanthi pratala yen kabeh mau tundhone uga bakal gawe rusak ing bumi. Ngelingono, lamun awake dhewe urip ing kalungguhan iki isih darbe turun-turun ing parikudu bisa urip ana ing saklumahing bumi sakuremping langit ingkang kanthi prayoga. Sumber dayaning bumi aja nganti rusak mongko putu-putune awake dhewe besok ora bisa urip ingkang prayoga amarga srakaing wong-wong ing kalungguhan iki darbe panguwasa ning Praja Ngastina. Umpamane sing bakal judak Mas tambang Mas ora ritek. Mengkono Ya. Karepmu piye? Ya karepmu piye, Yayi? Yen to karep beguguk ora kena dielingake ingkang kanthi aris mbok menawa Wa Prabu Duryudana parikudu dielingake ingkang kanthi cara-caraning pinipeksa. karepmu dipinepeksa. Ya piye carane supaya panguasaning Wa Prabu Duryudana ing kalungguhan mengko Mesunda ora bisa gawe kawicaksanan merga kudu dibrengket kudu dilengserake saka ing palungguhane. Lho. Lah kok ngono caramu kepriye? Kalungguhan iki wis bakal tak kirimake nawala ingkang tujune ingkang sediaku ya kuwi aku bakal ngampil praja ing Ngastina bakal tak lungguhi minangka jejerin Nalendra. Lho, lah kok malah saya ngayawara kowe Yayi Setyaki. Ngayawara kepiye? Kowe bakal njungkeng marang kalungguhaning Wa Prabu ingkang minangka peperintahan sing sah. Sing kandha sah sapa? Nyatane saiki lungguh lan bisa nindakake peperintahan ingkang kanthi adab biasane. Mangerti kowe sejarah apa ora, Kakang? Sejarah sing Yai. Apa kowe ora tau diceritani bapak? Diceritani bapakmu? Apa Werkudara? Lamun lugune negara Ngastina kuwi mestine warise para pepundhen Pandhawa. Lah kok kowe bisa cerita kaya mangkono? Sing dadi Nalendra dueng ngene ya kuwi
Kanjeng Hyang Prabu Pandhudewanata nanging urung nganti tutuk anggone ngasta pusaraning adil kedadak panjenengane parikudu puput yuswa mula para Pandhawa pepundhening wae dhewe isih cilik-cilik negara dening Eyang Prabu Pandhudewanata dititipake karo Eyang Dastarata sing duk nalika ing nguni pancen wis prasetya merga ora bisa jumeneng nata amarga cacat netra lan wis prasetya kon golekne garwa marang Eyang Prabu Pandhudewanata digolekake ya kuwi Eyang Siti Gendari nganti peputra 100 kuwi para Kurawa dadi dititipake praja Ngastina kuwi dening Hyang Prabu Pandhu marang Wadastarata pamelinge Hyang Prabu Pandhudewanata duwe nguni tak titipake praja Ngastina marang Kakang Adipati Dastarata sok yen para Pandhawa wis prapting akiring dewasa kasuwun Kakang Adipati Dastarata maringake raja ing Ngastina iku marang para Pandhawa. Dadi mangkono. Iya, Kakang. Sawetara Hyang Prabu Dastarata jumeneng nata sadurunge Hyang Pandhudewanata terus puput yuswa. Mangkono. Nanging sakwise lenggah ngasta pusaraning adil ning praja ing Ngastina nganti lali Purwaduksina para Pandhawa ingkang isih cilik-cilik dikuya-kuya direka daya dening para Sata Kurawa arit krenae pamanane ya kuwi Si Patih Sengkuni lan uga para Pandhawa tau dilaropake dilaropake ana ing lakon Dewa Ruci tau ing mangkono minangka panglorope Werkudara dening gurune ya kuwi Si Durna lan uga nalika isih cilik isih remaja para Pandhawa diundang ana ing negara Ngastina kang pratelane arsa pinaringan bebungah rumangsaning para pepundhen Pandhawa bakal diparingke negara Ngastina ana ing para Pandhawa nanging dipapanake ana ing bale si gala-gala temahan bale diobong kobar rumangsaning para Kurawa pepundhen Pandhawa kuwi wis padha tekaning pati mula ing kono lagek didekake deg-degan Prabu Anom negara Ngastina ora klengserake marang para Pandhawa marga dipratelakake para Pandhawa wis tekaning pati diwenehake dilerekake marang Prabu Duryudana ngasta purtaraning adil nganti saiki ning ora adil kan para pepundhen Pandhawa yasa negara dhewe ya kuwi ana ing negara Ngamarta mula kang saka kuwi sejatine negara Ngastina kuwi wewengkon lan panguwasaning para Pandhawa. Nanging para Pandhawa ora keduga kepengin ndang menguasani negara Ngastina merga wis rumangsa mukti wibawa ana ing negara Ngamarta, Kakang. Iya, pancen kaya mangkono. Mula yen ana sing critaning tekaning dumadining perang besok kuwi merga Pandhawa pengin jabel negara kuwi ora kaya mangkono merga saking paeka lan pangrika daya marang patining para Pandhawa luwih-luwih nganti sok lelakon eneng sesukan dadu negara Ngamarta uga diblengket karo Prabu Duryudana sing paling pokok ya kuwi lan uga pancen wis dadi jangkaning dewa ing perang Bharatayuda ki ora kok Pandhawa Srakah pengin jabel kamukten negara Ngastina kuwi ora kaya mangkono nanging pancen wis jinangka dening dewa merga tindak angkara murka ning salumahing bumi sakuremping langit parikudu sirna margalayu
awit saka tindak rahayu tindak kang utama ingkang ing kono disarirani dening para Pandhawa lan uga ing kono dumadining sapa ingkang darbe utang kudu nyaur, sapa ingkang gawe kudu nganggo, sapa ingkang bibiti ala ing kono bakal sirnaning wahyune. Jangkaning dewa mangkono nanging kalungguhan saiki sing parikudu tak oslah ya Kakang. Dioslah kuwi kepiye? Tak budidayakake. Tak ulik Kakang. Merga kawicaksane ni Wa Prabu Duryudana ingkang ora ngayomi marang wong cilik lan uga ananing sandang pangan ingkang ana ing tengahing para warga cilik-cilik ora dadi pokok, ora dadi kawicaksanan ingkang utama, miwah uga ora ana kabudayan ingkang bisa njaga marang kapribadaning bangsa. Mula kalungguhan iki ora ana tambang emas, ora ritek. Yen tawa Prabu Duryudana meguguk ora minangkane wong dadi pamintamu. Aku wis ngirimake kintaka utawa ngirim layang. Yen pancen Wa Prabu Duryudana ora minangkane wong dadi pamintaku, bakal tak lengket negara Ngastina kanthi tak rebut pecahing dada utang Udirawa. Lah dalah. Karepmu kepriye? Yen kok jak tandang gelut wagus ora wegah Yai Wisanggeni. Yen kaya mangkono ayo tutna salakuku. Wong telu wae cukup. Yen kaya mangkono ayo tak tut buri lakumu Yai Wisanggeni. Yen kaya mengkono ayo Yai tak tut buri marang apa kang dadi siamu Yai. Lire sapating sun tumiling ngulati puspita metemindah kang warni. Kotori sang kadun kaca kinan mapan araka suta Yama